Mesak minggis Purdanira Sena putra sesumbar manenggeri Naga sing angkasa gumura langit pindha kelap sasra karo sane pindha sewu kacang amuk mire sang Narpati Karna Sena putra tuhu yakti Ningrat kalelo sawalan tutuk mungkin kondi sampuraya pasurya ibu pertiwi wari tono anggesangi sang kayu hangyo kosami dambar manang swasana tentrem bintangku ibu pertiwi mardika bukti ibu mami makarya kinarya sumangsa tanpa gersa-gersula Aiwa aku karso masih ketok tando karyo tanpa ripurno
jogetan ning awe-awe ora lali susu jahe lan trodete krungu bendhe krungu kendang lan sloprete kang asma WKTM iku arane tuku kembang melati kang hangyo wangi sumangga rawuh sola diwiwiti tuku sate malah dipangan bakule Wahyu Krida turangga muda arane ao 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 kae jogetan ning awe-awe ora lali susu jahe lan trodete krungu bendhe krungu kendang lan sloprete kang asma WKTM iku arane tuku kembang melati kang hangyo wangi sumangga rawuh sola diwiwiti tuku sate malah dipangan bakule Wahyu Krida turangga muda arane ao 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 Wahyu Krida turangga muda budale satriya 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 Wahyu Krida turangga muda
Ojo pusakane kecut kyai sampan diman trapas ing merang kupos singo barok alas romah iyo wae merangi saksaya rangi iyo wae akarane tadi Chi ho chi ho chi ho ho ho
kula paringa usada lan ing wayah wengi nata ika kesehatan iki kabucan atine kendi dowo manis kata ati-ati Ayo setari yo. Para wadya tinon asri kekamane saking kang para wadya Prabu Sananira pranyata asriti nulu pindha pacrah ingkang
Puspito Sikro ayo budale.
Selalu prete tane mire ayo kanca padha eling marang Gusti Kang Paring.
panas mlaku ora nggawa payo sandale diseret ramaane mlanto Surabaya keker ngungsi ning Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Yo alah op yo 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 ayo le rolling.
Sor Dewe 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 Mas Keci. Cea. Sor Nita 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 Set. Ae ae. He a he a. Ae ae. He a he a. Ae he a. Ae he a. Yo yo. He ho he ho he ho he. Cia. Ae. He a. Op. Indri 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 Ratu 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 Janses. Wasik. Yo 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 hey. Wah iya. Hey, ho ho hey, ho ho hey, ho ho hey. Dia, nah buat tuan. Hop. So, so, so. Hoeo, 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 hoeo. Yo, yo. Hey, ho, hey, ho, hey, ho, hey. Dia, nah Op. Oh, wasik cok. Tika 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 Janses. Dia, nah MBG MBG. MBG Yo MBG. bergizi gratis. Akan bergizi gratis. Ayo, yo, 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 yo. MBG Mas Brodin kan He a.
Hey ah. Hop. Oh. Sor. Hey ah. Hop. Ja. Hoel. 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 Hey. Ho. Hey. Ho. Hey. Ho. Hey. Cia. Hey. Hey ah. Hop. Yo. Oi. Andis. Esa. Cia. Hey. Hi. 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 Hi.
Tepuk tangan semua yo. C. Wulan suku kinarya gedhe kinurna datan mring kawula suwita mring wong tuwane pomo-pomo dipun kudu wulan suku kinarya gedhe kinarya gedhe pinurga dalan mring kawula pinurga mring wong tuwane pomo-pomo dipun kudu kinarya gedhe wulan suku kinarya gedhe pinurga mring kawula suwita mring wong pomo-pomo dipun pitutu wulan suku kinarya gedhe datan mring kawula pomo-pomo dipun pitutu wulan suku kinarya gedhe pinurga datan mring kawula
Momo dipun tuku. Cek sana ya. Di tengah penampilan dari WTM ini, kita akan membagikan 2 kaos spesial buat penonton yang berani maju ke depan. 1 cewek, 1 cowok. Cowok, iya. Ini Ya. kita membutuhkan 2 orang untuk maju Silahkan. ke Ya. depan. Akan mendapatkan 1 kaos. Orang ya. Orang beng wawe tok maju. Orang yang wawe-wawe ini maju, siapa saya maju. Sinten? 1 Ibu-ibu cewek, juga 1 boleh, cowok. nggak apa-apa. Silahkan yang mau Yang maju cewek, di sini, monggo. Nggak silahkan apa-apa, Mbak. maju 1. Oke, udah ada 1 cowok. Ya, ini kurang Saiki 1 cewek. Ya, Nah, cewek 1. apa Mbaknya perlu mau? aku jemput? Mbaknya mau? Tak jemput? Cewek Mas, jenengan Cewek. wari ya. Jenengan wari ya. Aja, kita membutuhkan 1 cewek ya. Iya. Oke. Ini cewek-cewek toh? Cewek-cewek. Cewek sama cowok. Cewek sama cowok ya. Heeh. Oke. 1 cewek, siapa yang mau dapat kaos lu? Ini nek Dapat nggak ada yang kaos mau. loh. HWM sini ya. Oh iya, Nek nang MC gelem. kon joget tapi ya. Ya ora. Oh, nek Ya ora joget ora. ora. Ayo, gimana ini? Gak Gimana? ada. Gak ada. Waduh, kepepetnya ya cowok kabeh. Tuh, pancen ya. Nah, mungkin Ada. ibu-ibu juga boleh. Yo, yang terakhir kita tawarkan yang Itu loh, terakhir. Mbak Safia monggo. Mau, Mbak? Maju. Ayo Mbak. Oke. Ayo. Pancen. Ya, Ya, udah itu maju lagi ini. maju. Sip. Keren. Oke. Ternyata ada cewek, udah ada. Lah iki Nggak jadi. setengah cewek setengah cowok kok. Tadi ini apa? Ya cewek. Oh, cewek. Baik. Oke. Aduh, Oke. Mbaknya cantik sekali. Sebelah sini, Mbak. Sebelah sini, Mbak. Oh iya, jarem ini aja. Oke. Mas Abim, iki kon ngopo? Disuruh apa Mas Abim? Teko wae Dari- apa kon ngopo? Heh? Oh, daerah omnya. Omnya mana omnya? Disuruh apa om? Kok om? Anggone omnya sama sintekon. Disuruh apa om gitu? Om endi om? Itu lah yang itu. Disuruh apa om? Om disuruh apa om? Om disuruh apa om? Disuruh apa om? Joget. Joget. Oh iya. Joget apa Joget om? jare. Joget di saman. Parok. Oh, orang joget. Boten, tak kira kan joget di saman. Iki detak jantungnya krungu tekan kene. Oh. Deg-degan. Mbak Oke. ngobrol. Mbak Safi. Oh. Kon koprol. Zong, ini yang nganut wae, kon koprol ya oleh. Ah. Ora Gak, apa Nom. Mbak, nyilih jebrese. Oh, nyilih jebrese. Lah sama nek nang TikTok lak sok macak lanang kan. Oh, kuwe jebolane. Jebulane iki. Konangan saiki. Konangan. Oh, jebolane sing sok macak lanang samang. Iya. Ya Pak, Ayo. kon Siap, Samang. ready sing nabuhi ready. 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 Ya, Mas ngosek joget- men gobrol joget ngosek. ya. Dedek kamu bisa joget ta, Dek? Oh, Bisa. saged. Nggih. Heeh. Oke. Ya, ya. Wes, oke. Siap? Dang dikandani Jawa. Oke. Klono Siwandono Raja Kutha Dimana Oh sudah. Wis Cek. jare. Nek Wis. Kurang marem. Kurang marem.
Oh saya. Saiki perangan gajal, wong loro perang. Heeh. Adep-adepan. Ya. Setuju? Ya, Setuju? Setuju. Oke, ready. Lah, saiki ning ngarep kene, Mbak. Tuh. Pria Ya, sak- yo sak- ambung-ambungan ngono. Ngawur. Oh iya. Timbangku perang karunya malah bahaya. Heeh. Ada brene, yo perang wong loro. Sing biasane perangnya lho piye? Ayo Jo. Mbak, perang warok maksudnya udah perangan. Kadek rebukan sapa sarak. Oh. Oh iya. Sapa sarak ndodok barang, sapa sak ngadeg. Rebukan. Oh, jo, wis dadi yo sip. Zaman wis zaman wis akhir, bumi ini goyang. Wis akhir zaman wis akhir, bumi ini goyang. Luar biasa mana tepuk tangannya. Oke. Oh, pancen pandemen-pandemen Terima kasih ya. warok ke jan luar biasa sekali dikendang langsung dadi. Langsung dadi. Sopo sing nangis, Berarti sopo nang dhuwur wis- ketara to Mas, nek sok nganu. Ketara juga banget. bareng. Ya. Oke. Ini bisa. spesial kenang-kenangan dari WKTM ya. Oh ngawur. Oh, kok cipika-cipiki. Belum muhrim. Ini dedek kecil. Iya. Masa Ini arek- tante. Enggak, ini juga dedek kecil. Iya. Oke, ini ukuran L untuk siapa Mbak Rani? Itu untuk Mbak Safia. Oh Mbak Sofia, Ya. ya diterima ya. Ya, terus Ini kamu siapa namanya? Gibran. Oh. oke sebentar wakil saya tambahin anu ya, doorpress lagi. Presiden. Bu nyuwun sewu niku Oke. doorpress lah. Tak tambahi doorpress, ndak jan kurang seneng banget tak tambahin. Oh iya. Oke. Saya ini untuk, tambah doorpress lagi ini Kakak. untuk Mas Gibran ya. Mas Gibran Dari karo Mbak Sofi. WKTM. Oh Safia. Oh, Betul. Safia. Oh iya. Oke, doorpress juga lagi ini. Ini dari panitia. Oh. Ya. Iki gawe sangku sekolah. Oh. Oke. Iku kena gawe Siapa kayak si pada Guyu? MBG. Ngono kayak- Oke, bisa difoto. Ini dokumentasi dari WTSM mana? Difoto dulu. Dokumentasinya Difoto? mana, Mas? Ada dokumentasinya nggak? Oh, enggak nggak ada. ada. Ya ora ono sing foto. Ya wis, ora apa-apa. Pokoknya mengko difoto tag IG-nya WKTM. MBG. Oh. WKTM. MBG. Oh. Anak buah Bahlil mesti ini. Oh, pancen. Oh. Lagi si kendang rupanya kayak bahlil. Ngawur. Oke, sudah kita lanjutkan penampilan dari WKTM. Yo, bacot dacot. Ayo Siramu wis lakoni oleh bojo sing tresno ati pungkasane siramu digawe lara ora wuro saiki dadi rondo piye kabeh mau wis kepancot ibarat segor apa dadi seno
Buka Siti Jos. Hok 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 besar. Besar. Hai hai. Oi. Hai hai. Oi. Hai hai. Oi. Oh hai. Hok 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 hok. Oh, besar. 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 Cerita kita sulit di tengah, tak lagi sama arah berbeda.
wisata. Alah taune wis lengah, banyu pinelan ora jemu-jemu karo besong guyu ngilangake rasa karasu aten jawel mas jebul wis sore kowe tinggal opo ngaton awe-awe rayokane becik bali wae dene sesuk-esuk kumandang nyambut gawe esok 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 Mbak Rani. Sajone hatiku nalika sliramu ninggal aku kudu apa karo sapa Wahyu Krida Turangga Muda luar biasa. Tepuk Beri tepuk tangannya. tangannya yang meriah. Langsung saja.